Saya Andia nulis sekarang
You.
Jepulane lagi
Thank you.
Ready, guys. Sorry. Bapak Kalmas, Sodeka Sampur, Nabi Sampur, semoga kami sumar penggali, nilakan papan, palagan, penjenian pagi, tumut jubateng sasono, langen beksan, semoga. Yeah.
Sampai
bojone loro Joko Tingkir Ser. Thank you.
Saking penghormatan kanjeng monggo tamu dhekeng sampun kathah sampun tunggal boko sawiji semoga kanthi syukur dan penggalih panjenengan kedah akan nelarakan papan palenggen tumuju wonten ing sasana langen bleksan sesarengan kalian seni krawitan agung budaya ingkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Slamet Hadi Surono ingkang mijil saking tlatah Leran Wetan Kecamatan Palang Kabupaten Tuban. Semoga thank you.
sampai kehormatan kanca dumada para kanca kinasih sampun nampi sampun semoga kula dirakan tumuju ning sasana langen kersa. Thank you.
Lekih dilawatan dobatan Bapak Kamasa BK Sambor Nami Sambor semoga nelarakan papan polgan upaja dengan Tomo Cuwoting Sasono Langen Beksan Sesarengan Seni Kerawitan Agung Budaya saking telatak Leran Witan